Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Timen om, tumben temen meneh biasanya ngemis. Sampean kan aja nginak, sembrana temen hari ngomong. Lah sih sampean meneh, kenapa? Biasanya tong meneh be pan utang oh ya. Terus si bisane sampean ngomong moni nyong ngemis, maksudnya kowe apa? Ya kon panyilit duit, berarti pan ngemis bleh. Sembarangan. Nyong tekan prene soten, niate kowe apik-apik. Sampean malah ngomongnya beli petak kaya kue. Sampean kue wis tak anggap sedulure nyong dewe. Tapi wateknya kue beduk. Alah, lagu lama nyong bela gila ka duit pacak lik nggo batu belaka. Wis mana merit? Dih. Wong kaya nyong kaya kue temen. Bukuli setan. Nandur kecipir tukule kara, ya diarani kentir ya panpora. Kaya kie sejatine urip kudu nrima ing padum, kudu sabar sampai dijuluki anggota dewan. Lempose gede tangine awan. Kancane libur nyong kerja, kancane kerja nyong glembur, kancane glembur nyong sukses, kancane sukses nyong wis sukses. Bismillah wis. Tuh si delpen lagi apa ya parahnya. Tuh kan lagi apa ngarit suka tau bebedi lemah yang pemebul temen kaya gue. Iya, kaya kie kaya ketiga lurus suket angel mending ngadung rendeng kang lurus suket ya ake. Lah sampean dinin waya ketiga mulanya panas suket laka giliran waya rendeng kaya kie belum gue cebrek dia lalu belat goblok. Ya apa tau bukan waya ketiga bukan waya rendeng syukuri pae bis. Lah sampean kerja debuk-debuk kaya kue ngarit boy kapan sugiye? Keh kang, ringok nak gubuki sampean. Sing arane wong kadar sugi, dudu mesti neng harta benda. Tapi sejatine sugi, kue neng rasa syukure manungsa. Ngerti apa ora? Lari kadung syukur tok loken ware kaya kue kang. Ya beli kaya kue. Sing arane manungsa, ya tetep kudu ndonga karo usaha. Loken iya ana duit tiba sing gendeng. Ya kowe tak karuan no kang, jarene ente pengen gede wong sukses gani kerjane ngarit karo wangun wedus to kapan sukses e bos. Aja salah kang, nyong ngarit kaya kie juga nyong di kuliah kang. Nyong ngarit mrene soten ora pengen ngrepot na wong tua. Kayong canggih nemen jaman saiki jarang ana wong kaya sampean kang. Delenge ta rupane badhe kaya kowe tapi atine anutan memang sampean sumpah. Ya iya, wayahe sekolah prei nyong luruh duit, ora malah mangkat rusak ngutok. Padahal nang kana ya plesiran karo pacare, jajanan apa, duit gak njaluk wong tuwa, durung bisa ngasep, dadak ditinggal gil temen. Iya kok bocah saiki kaya gil gil nemen, njaluk motor ora ditukna ngamuk. Minggat, giliran ngeliat balik mahani ya goblok nemen tuh bocah saiki sumpah. Iya kok giliran wis tukna motor runtang-runtung gue bonceng napa care maring tempat sing sepi atau nih meteng disit bocah wis bisa nggawe bocah. Kayak ngendor pengin bos munafik temen. Gue tau emang bener fitrah sebagai manusia tapi kan anak aturan agama kudu bisa menempatkan sesuatu pada tempatnya dan kepedawe kewan apa kari ceblok-ceblok nato. Eh gue sisi kepedan maksudnya gue kang. Lah kae wong lanang kaya bencong, kuping dipiuli, cungur ditindiki, awaknya ditatoni kaya drawing book temen. Kadangnya ya saiki gumun kang, dene bocah saiki maring wong tuane dhewek wani, maring wong liya sing beli bener malah ngajeni ya. Grentes sumpah. Ya kaya anake kae banglor, gal bengi kaya bentok, kun sekolah mentah, nyalu duit ora dinein ngamuk. Ya ari duit nggo tuku sing kanggo butuh. Lah sing kanggo tuku apa? Komik, Kang. Duh,
Waya komik nggo butuh mboten bocah lagi watuk mboten mbawa watuk. Ya ari nginunge siji tok panukan sakar terus dinungkap ya seminep mendemo. Ya dengane nyong weruh bungkus bekas komik kakek nemen wingi. Tak kira lagi sumbung watuk e. Jebule kaya kuwe ya obat saiki disalahgunakan. Nah, ya kok kaya kae bocah bengi-bengi pating petungkruk nang perapatan. Dikin esok-esok isine utau-utan tok. Dunge pada mana apa sih? Ya kowe ta wong bengi-bengi melek nang jeban den atis mbok tambah masuk angin den no. Pijar kae. Lho kan masuk angin goldin no. Awak kakak yang tepo temen. Ya rane be si bocah. Awake wis diganjina kaya kae bahan kimia. Ya kaya kaya wis dirajapi kae pimen lah kaya kae. Iya bocah saiki toli dia didomba geleman nemen. Wani ngancap binetung lagi mendem tok. Pengen hebat ya kaya mana nang perantauan aja wani nang daerah dewek tok. Lari kaya kue sih kudunya ke priben kang. Ya jajal mana merantau maring Jakarta bisa urip kana beli. Ngula nembe pendeliki preman Pulau Gadung kapi cirit. Terus mie gerido muru preman Pulau Gadung wong dinen sirup bewis mencret. Iya kok bangsane preman lembing dingrang dingring nang desane dewek tok. Ya wis juh balik. Aja kakek ngarit nggo ngesuk maning ke sukete. Wah ya cebrik kok. Ya wis juh bukan wedhus wis gemberan. Ge, buk, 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 ge. Ge, kon muruk kaya wong kaya sing dingrang dingring dolanan manuk tok kaya. Ora kae. Iya pimen. Oke, delenge ta wong kaya kaya stil. Bojone ayu. Kaya saya payasane kemeplok nemen, tapi ya mbuke kerjane apa kaya kaya. Glung-glung kaya kaya tok. Darane wong bung ya, ke sawang sinawang. Oke, tapi ora. Kayane tak kaya wong kaya nyumpang bos. Ojo ojo. Belum tentu dheweke uripe apik karo wong kaya. Ya wis lah, lanjut marani ngrasani wong tok. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Lagi apa Kang? Pimen kabar iki ya? Ki biasa makani wedhus. Alhamdulillah waras berkas. Ya wis syukur Kang. Ya wis meneh jagung dhisik ngadeg bae kaya jaron. Lah ora usah lah Kang. Nyong kayong pake udah. Wah iya. Ya ora kaya kowe sing arane tamu ya kudu dihormati yo. Ya wis Kang. Ki medang dhisik Kang, ki. Dih, kaya ngriku dewek nyong Kang. Wis kalem bae, Kang. Ki sing diarani kempong, terbuat dari remukan jentik tangane wong jahat. Terbukti angger dipangan, senenge nyekek nang gulu, ora ngandel ki njajal deplok. Sampeyan kaya anak-anak bae, Kang. Lah, bener beli. Sampeyan tumben temon, tekam rene soten ana keperluan apa, Kang? Iya Kang, ke ngono nyong ke areta pan menjaluk tulung sili duit saperak rong perang delen siapa gua apa Kang? Ke ngono Kang, anak nyong nangis bae masalah awit linggi durung mangan sebisane durung mangan pan mangan ya langka segane pan liwet ya langka berasa pan nyelip langka gabai panempur ya langka duit panutang langka sing utang pokoke wis lah enteng bebek enteng meri dih kayung grentes temen las temen ya Kang emang sampean ora kerja Kang? Ya kerja Kang tapi sing arane wong kerja nang PT Siak Siuk ari mangkat mung cuman rong wulan netok bar kowe ya wis lubar pan melu proyekan ya ari ana tok dong langka ya kaya kaya bingung lah kasih ngejak luru gawean saiki susah pol saiki Kang. Iya saiki jamane susah Kang
terus terang baik nyong ki ana duit, cuman lagi panggung bayar semester kuliah, Kang. Tapi ayane sampean luwih membutuhkan. Ki ngono bae wis. Ki gawan dhisik ku sampean ki nyong ana sampean tok. Lah, mongko sampean arep bayar kuliah kepripen? Wis kalem bae, rezeki ta wis ana sing ngatur. Jenengan memang panutan ya, Kang. Nyong Daning duwe kanca wis tak anggap sedulur nyong dhewek. Malah dene nyeket tok. Munine nyong pan ngemis. Lah, Mas, Kang, ora mungkin lah. Gena iya kok, Kang. Malah aku diusir, didolimi tok. Akhire nyong mikir. Dong nyong lagi susah. Jangankan kanca batir sedulur. Setan bae pura-pura ora kenal, Kang. Ya kowe tarane padha bae makhluk e Gusti Allah. Kudu saling membantu. Dong ana wong susah anggere bisa ngrogo kantong nek kena wong, ngrogo kantong nek kena wong. Iya bener sih, Kang. Tapi wong sugih atau wong kowe duwe, nekin maring wong sing ora duwe, kowe ta wis biasa. Tapi sing arane wong susah, tapi isih bisa bantu wong sing lagi butuhken aku wae. Arane wong sing luar biasa. Ya suwun ya, Kang ya. Semoga Gusti Allah balas kebaikan sampean. Ya, Kang, pada-pada semoga bisa bermanfaat. Ya wis, Kang, aku ya matur nuwun nemen wis ditulungi. Semoga kebaikan sampean dianugerahi Gusti Allah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Langgeng tanpa susah, tanpa seneng, anteng mandeng, sugeng jendeng. Langgeng tanpa susah, tanpa seneng, anteng mandeng, sugeng jendeng.